Fal bali dumangka utawi wong kang dedel iku yaftaqiru butuh sapa balit fi fahmihi ing dalem memahami ing ayat niki wau. Summa stawa ila samai wa hiya tukhun faqala laha walil ardi tiyal niki wau satrote niki wau. Ila ayu qadira maring yento ngira-ngiraaken sapa balit lahuma kedue sama lan ardi hayatan ing sifat urip wa aqlan lan anduweni akal. Wa fahman lan anduweni paham lil khitabi maring den omongi. Wa khitaban lan ing khitab. Huwa kang utawi khitab iku sautun suara wa harfun. Lan huruf tasma'u kang krungu sapa tasma'u kang krunguhu ing saut wa harfun apa as-sama'u langit wal ardu lan bumi. Fatujibani mongko jawab sapa sama wal ardi bi harfin wa sautin kelawan huruf lan suara. Wa taqulan lan ngucap sapa samawat wal ardi ataina ta'iin. Ataina teko kula ta'iina halih wong kang padha taat. Tegese tunduk tegese nurut. Wal basiru utawi wong kang anduweni peningal ati iku ya'lamu ngerti sapa basir anna zalika setuhune mengkono-mengkono maknane ayat qolata ataina ta'iin iku lisanul hali lisan hal wa annahu lan setuhune napa niku wa annahu lan setuhune zalik iku ambaun iku imbaun nyeritakaken angkaunihima saking anane samawat wal ardi iku musakhkharata ini tunduk karone bidururati kelawan sak mestine utawa kelawan kepeksa wa mutarata ini lan kepeksa karone ila taskhiri maring tunduk. Jadi maksudnya ngeten Gusti Allah ndawuhi nang gone langit lan bumi ngeten langit mi bumi narene gak kelem tak saret. Itu artinya adalah menggambarkan kepahaman kepada langit dan bumi adalah makhluk yang tunduk total kepada Allah dalam genggaman Allah. Ngono maksudnya langit dan bumi tunduk kepada Allah dalam genggaman Allah. Jadi eneng gempa, eneng bledek, eneng opo iku ya wis ya wis kersane Allah, ora karepe bumi dewi, ngono maksudnya, dan lain-lain. Jadi bumi langit itu tunduk total kepada Allah, artinya ya ya memang ya tunduk total. Gambaran seperti itu. Ora kok muni tenan lho maksudnya, ora kok muni tenan ataina ta'iin lho ngono. Wa inna min sa'a wa min hadza lan iku setengah saking ikilah bagian Qauluhu ta'ala utawi dawi Allah ta'ala wa immin syai'in illa yusabbihu bihamdihi wa immin syai'in lan ora ana saking suwiji-wiji illa yusabbihu angin maca tasbih sapa syai'in bihamdihi kelawan muji ing Allah. Fal bali dumangka utawi wong kang dedel iku yaftaqiru butuh sapa balit fihi ing dalem maknani lafal wa immin syai'in ila akhirih riwa ila ayu qadira maring yanto ngira-ngira akan sopo balit lil jamadati maring barang mati hayatan ing sifat urip wa aklan lan sifat andueni akal wa nutkon lan isomuni bisautin kelawan suara wa harfin lan huruf hatta yakula hingga ngucap sopo apa she subhanallah ing lafal subhanallah liata haqqoko supaya nyoto apa tasbihuhu tasbih oleh moco tasbih syai'in wal basiru utawi wong kang napa niku wal basiru utawi wong kang anduweni peningal ati ku ya lamu ngerti sapa al basir annahu setuhune ayat wa immin syai'in niku iku maurida bihi iku maurida ora den karepaken bihi kelawan maknane tasbih ngono ya kene annahu setuhune tasbih ngono ya kene iku maurida ora den karepaken bihi kelawan tasbih apa nutkul lisani napa niku wau ngomong lisan bal kaunuhu musabbihan biwujudihi bal kaunuhu balik yaiku anane jamadat utawa syai'in niku wau iku musabbihan moho nuceaken ing Allah biwujudihi kelawan anane jamadat niku wau utawa
nek dirujukno anu ya ya kena ibu wujud iklan wujudi Allah wa muqaddisan lan zat kang lan wong kang mohon nuciake bidatihi kelawan zate Allah wa syahidan lan nyekseni biwahdaniyatillahi kelawan wahdaniyat Allah subhanahu kama yuqalu kaya oleh den ucapaken apa mah kama kaya contoh yuqalu kaya den ucapaken apa mah dadi ngaten dadi ayat wa immi syai'in illa wa yusabbihu bihamdih apapun yang berada di langit bumi ini adalah membaca tasbih kepada Allah dengan memuji kepada Allah iku maknane ora kok muncul suara subhanallah subhanallah ora ngono tapi yo anjene wujute apa wae niki makhluk niki misalnya batu, gunung, lautan dan lain sebagainya itu menunjukkan bahwa Allah itu maha suci. Menunjukkan bahwa Allah itu ada. Dan sebagai saksi bisu, ya ngono maksudnya nek ene wong-wong nek gawe istilah jadi saksi bisu nih, saksi bisu tentang maha esanya Allah. Bal kaunuhu musabbihan biwujudihi wa muqaddisan bidzatihi wa syahidan biwahdaniyatillahi subhanahu. Niku ngoten. Maksudnya ya wujute makhluk misalnya eneng gunung, eneng angin. Itu justru menunjukkan bahwa Allah itu Maha Esa. Menunjukkan bahwa Allah itu ada. Dia sebagai saksi bahwa Allah itu Maha Esa. Ngono maksudnya. Ora kok memang muncul suara subhanallah subhanallah. Gak, ngono maksudnya. Mulane yang nengguni ayat la walakin la tafqahuna tasbihahum. Namun kamu tidak paham tasbihnya itu. Maksudnya tidak paham ya. Ora paham nek manane ngene iki. Ngono maksudnya. Rumah sama nane ya muncul suara subhanallah subhanallah. Ngono. kama yuqalu niku wonten siiran wa fi kulli syai'in lan iku ing dalam saben-saben suwiji lahu iku tetep kedue syai'in ayatun utawi ayat utawa tondo tadulu kang nuduhaken apa ayat ala annahu ing atase sedune Allah iku al-wahidu dzat kang siji nek eneng conto neh niku anu Imam Syadzili niku kan imam sing sugih utawa wali sing sugih sugih. Wis kelambine yo anyar yo apik. Iki niki crita ora plek karo sing tak omongno iki gak yo isine kira-kira ngono. Imam Syadzili niku sugih. Dadi kelambine yo anyar yo apik, mewah lah maksudnya. Terus dilokno karo ya santri sing ya urung paham. Yai jenengan niku kiai kok sugih ngoten. Lan iki jenenge lak kados hubud dunya kados sing ngoten niku. Klambi kok ya anyar bering ya ngono. Nah terus iki cerita niki tak gawe dhewe sing eneng tapi maksudnya isine kaya iki. Ya kok nek aku ngarani nek blek tak jenenge kadip. Terus Imam Syadzili niku jawab, "Klambiku ki muni nek pas aku pengajian." Ngono, klambi ku muni. Muni wis aku wis sugih cukup ora sambut sangoni. Lah nek eneng wong kiai melarat klambine elek niku pas pengajian niku klambine muni. Klambine muni. Muni iki aku ki wong melarat aku ki kiai melarat aku ki sangoni lho. Jadi kata-kata klambiku muni, kata-kata klambine muni niku kan wong kan paham wesan. Oh, maknane niku ora kok klambi muni tenan tapi maknane iki ngono. Dadi iya iki nek sugih nek klambine anyar tumpakane mewah niku nggih. Biyen tapi niki biyen niku padha karo muni, padha karo ora muni muni tenan gak padha karo muni. Ora sambung sangone aku sugih akeh aku duwe karo kowe. Pengajian muni ngono, kaya muni ngono. Tapi niki nggih biyen jane ngono iku ya. Tenan ora wali yo ngono yo ya disangone yo di dibalekno tenan tur yo malah padang yo ngewahi yo jenenge sugih
Lah maksudnya nek eneng saiki kok kiai sugih klambine apik sak piturute yo yo ora muni ngono yo muga saking eleke sak derajat wis derajat wis derajat golek dhuwit lho ngono maksudnya ngono maksudnya. Dadi niki gawe contoh ulama-ulama biyen. Mboten niku. Gawe contoh ulama-ulama biyen.